prihatin waspagung micil tudatan po karya sangkang rinemekan Gusti gelung rena sak sekarnya Sewu kalapatanipun. Ingkang abdi tadah wadana sinuwun. Petruk gantung bolong. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku, Petruk? Petruk gantung bolong ngopo? Suman ngesane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis, Petruk? Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki ya nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iya mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis Wegeng. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt kolektor. Ora lalu suraka. Aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen duwe lara ditambake, sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tombo, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak, nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan.
Ngagem mresake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Petro kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal kalih prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken Bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petruk karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta. Sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Haten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Sakniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika namung badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadehan. Sakadang-kadehan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhap piyambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan ya. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku Bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku Bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe, ha? Oh, muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ayo? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis ngrekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing